Sing rebutan sarung lho nek kono mau wong e. Ten pundi sampun kondur niki Pak Gayus? Dereng, dereng. Oh Pak Gayus niku jarene nek lagune lunas meh ditambahi meneh kok sayang. Nggo jaluke urun-urun karo kancane sing dhewe sarung dhewe-dhewe. Estu nggih Pak Gayus. Pak Gayus itu dirjen pajak ya? Hah? Oda, bukan ya. Sensus penduduk. Pak Gayus. Pundi? Pundi priyantune? Mumpet. Oh, lanjutkan. Sampun nggih. Sampun apa sudah? Aja gantelan. Ayo lanjut ke. Lanjut ke. Lanjut ke. Lanjut pak. Syukur. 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 Syukur bisa nyare gunung desa. Syukur, pun syukur ya alhamdulillah nggih. Syukure diteruskan apa mboten? Teruske mboten, Pak. Hah? Oh, iki bapake saja ngajak gelut iki. Ora usah diteruske, diganti ning Monas. Lah yo ora usah diteruske sing syukure, terus ning Monas piye? Kepriben atu? Aduh, aduh Pak Gayus, Pak Gayus. Iya, syukur, Dek. Teruske, Dek. Noh, ditambahi Mbak Tanti.
Tambahin nih. Niki napa, Pak? Ya Allah. Oh, Kemonas. Saget. Saget, insya bisa. Allah. Bisa. Oh, nggih. Ambil, Dek. Nah, mangke Pak Gayus badhe nyanyi mriki piyambak. Badhe nyanyi piyambak. Nggih. Kula tampi nggih. Kemonas napa ke PRPP? Oh, PRPP malah. Ya. Nek piye nek tene TKP sisan. Oh, Kemonas. Tompo dik, tompo dik. Loh, malah salim ki, Mbak. Kayak ono salam tempel barang apa, Pak Dik? Bapakku. Ora iso turu mbok lho ya. Ora iso turu mbok lho ya. Ora iso turu. Pak, mangke atine. Kosek-kosek iki tak jipuk esek. Timbangane kok ora sido. Lah ya. Timbangane ora sido rek, BP kok. Pak, iki mangke Kemonas niku lagune duet. Cewek kalih cowok, jenengan saged. Saget, lha niku lagune duet. Terus sing nyanyi sinten mangke, Pak? Saget. Kemana kemana? Pak golek tiyang riyen. Nggih. Lah iki nek mlebu kotak amal wis ora iso dijipuk lho ya. Nek ora ana sing nyanyi berarti zo. Duetmu kobot, Pak De. Salah sapa mbok e DP. Ayo. Ayo, Dek. Salam, salam tadi disponsori oleh obat nyamuk cap Gayus. Syukur bisa nyawa. Sinten menika.